Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ada fasal utawi iku ana pasal suwiji. Iklam ngawurana sapa sira annalil qalbi sak temene iku tetep ing dalem ati. Ma'askari sertane tentarane kolep mau. Ahwalan ing pira ana pira-pira tingkah. Wasifatin lan pira-pira sifat. Ba'dhuha kang utawi sebagiane sifat iku yusamma den arani apa ba'd akhlaq su'i ing perkara atau akhlak atau pekerti atau adab tata krama kang ala. Wa ba'dhuha lan utawi sebagiane sifat iku akhlaqul husni iku aran iku ing den arani ngoten. Tata krama kena, adab kena, ya, budi pekerti kena, al husni kang bagus. Ya. Hati ini mempunyai beberapa tingkah, beberapa sifat. Di sini dikatakan dibagi akhlak kusuk dan akhlakul husni. Akhlak yang baik itu akhlakul husn, akhlakus su adalah akhlak yang tidak baik atau yang tercela. Fabil akhlakil hasanati mongko kelawan akhlak kang bagus, tata krama sing apik. Ya bluwu tumeka sapa insan darajata sa'adati ing derajate kebejonan, keberuntungan, kemuliaan. Wal akhlaqi sayyi'atan iku sebabe akhlak kang ala halakuhu utawi rusake insan wa khurujuhu lan metune insan lisyaqa maring cilaka. Kalau orang ini mempunyai akhlak yang baik, akhlakul karimah, tata krama sing apik, akan menyebabkan apa? Ya blugu darajatas sa'adah. Orang ini akan mendapatkan derajat kemuliaan, kebahagiaan, keberuntungan. Akan tetapi ketika orang tadi mendapatkan predikat akhlakus sayyi'ah, yo halaku akan menyebabkan orang ini rusak, rugi. Wa khurujuhu lan utawi metune alaku sayyi'ah maulis syaqai maring cilaka, juga orang ini akan mendapatkan kecelakaan. Bukan kecelakaan apa karena lantas, bukan, maksudnya adalah sifat yang celaka, nasib sing ora apik. Wa hadhihi lan utawi ikilah akhlak kullah sebagian akhlak. Iku tablughu tumeka apa akhlak arba'ata ajnasin ing papat pira-pira jenis. Sedangkan secara global akhlak ini dibagi menjadi 4 perkara. Yang pertama akhlak qasyayatin. Rupane yang pertama akhlake pira-pira setan. Yang kedua akhlakul bahaimilan akhlake pira-pira rumangkang, pira-pira kewan. Wa akhlaku sibailan akhlake pira-pira satu galak. Kalau tadi hewan saja, ini hewan binatang buas. Yang nomor 4 wa akhlaqul malaikatilan akhlake malaikat. Secara global akhlak dibagi menjadi 4. Yang pertama kategori akhlaknya setan, yang kedua akhlaknya hewan, yang ketiga akhlaknya binatang buas, dan yang keempat adalah akhlaknya malaikat. Wa amalu su'ilan utawi pira-pira amal kang ala. Contoh amal yang jelek, bayani minal akli sangking mangan, wasyurbilan ngombe,
wan naumilan turu, wan nikahilan rabi. Ya yo a'malisu iku akhlakul bahaimi, iku akhlake pira-pira rumangkang, pira-pira kewan. Makan, minum, tidur, rabi ya. Iku akhlakul bahaim. Maksudnya piye? Kewan ya padha nglakoni iku. Ya mangan, ya ngombe, ya turu, ya rabi. Wa kadzalika lan iku yang mengkono-mengkon a'malus su. A'malul ghadabi utawi penggawean pira-pira penggaweane sifat muring-muring. Bayane minadzor bisa mukul wal qatlan mateni. Wal husumatilan apa jenenge? Berdebat, padu. Para padu tukaran. Ya yo ghadab ila airimu iku akhlaqus sibai, iku pekertine satu galak binatang buas. Senengane emosinan, senengane ngeprukan atau mukulan atau bahkan apa membunuh dan juga padu, mendebat. Ini akhlaknya binatang buas. Wa kadzalika lan iku mengkono a'malul ghadab, a'malun nafsi utawi pira-pira amale nafs. Wa ya uta amalun nafsi iku al makru, nipu, wal hila tulan ngrekodaya, wal ghussulan bujuk. Wa khairi dzalika lan salen mengkono ngarep mau al makru wal hilyatu wal ghussul. Ya utai amalun nafsu iku akhlakus syayatini, iku akhlake pira-pira setan. Yang berikutnya adalah makru, menipu, hilyah, mereka daya. Mereka daya itu apa? Politiki. Bahasa Indonesia ini apa? Memanipulasi, ya, apa lagi? Kemudian juga menipu, membujuk dan sebagainya itu adalah akhlakus syayatin, akhlake setan. Wa kadzalika lan iku mengkon a'malun nafs, a'malul aqli utai amale akal. Alati kang ya kang utawi amal iku ar-rahmatu welas, wal ilmu lan mangerteni, wal khairu lan kebagusan ya utawi ngarep mau ar-rahmah ila ilmu wal khair iku akhlakul malaikatu pira-pira akhlake malaikat. Jadi sifat-sifat ini dikelompokkan seperti itu menjadi 4. Contoh tadi yang pertama termasuk akhlaknya bahaim adalah apa? Ketika kamu cuma aktivitasmu makan, minum, tidur, menikah, berarti levelmu lagi tekan akhlake ya. Tapi ketika ditambah lagi dengan senengane kok emosinan, ya, senengane ngeprukan, ngaplokan, ngepelan, ya, senengane kok naudzubillah sampai mateni, senengane kok padu, berdebat, nyinyir ya saiki cara saiki ya, nyinyir. Ngertos nyinyir yang rame di media sosial itu ya. Ini termasuk akhlaknya binatang buas. Terus ketika orang kok senengane nipu, memanipulasi, apalagi bujuk, mempengaruhi hal-hal yang tidak baik, kok sing elek-elek ya, bohong ya, apalagi itu termasuk akhlaknya setan. Tapi ketika kamu bisa kok yang terakhir ini a'malul aqli, apa?
Ketika kamu dipenuhi dengan sifat rohmah, welas asih, penuh dengan kasih sayang, terus aktivitas kamu penuh dengan keilmuan dan perkara-perkara yang baik, maka kamu mendekati levelnya malaikat. Ya walaupun tidak bisa, ya minimal mendekati. Ya mergone nek malaikat iku ora mangan ora ngombe, sampean ora mangan ora ngombe nek poso tok. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ada fasal utawi iki ku ana pasal suwiji wa'lam lan ngawuron sapa sira. Annafi jildibni Adam, sak temene iku tetep ing dalem kulite anak Adam. Arba'ata asya'a ana papat pira-pira perkara. Di pasal ini dijelaskan bahwasanya manusia itu, keturunan anak Adam itu kulitnya diklasifikasikan pembagiannya. Ini bukan berarti benar-benar kulit, maksudnya dibagi. Kalau tadi secara sifatnya dibagi 4, ya, si akhlakus sayatin, akhlakul bahaim, akhlakus sibak, dan akhlakul malaikat. Kalau sekarang secara klasifikasi yang lain dibagi juga menjadi 4. Yang pertama, secara kulitnya diumpamakan al-kalba ing a, wapal temen, ya. Wal hinzira lan ing c, wasyayatinan pira-pira se, wal malakalan pira-pira malaikat. Nah ini pentingnya kamu bisa membaca dan menulis yang benar. Kalau orang jarang nulis Arab, sok-sokan nulis Arab kadang keliru. Ya. Ono wong sok-sokan pengen memberikan pujian kepada pasangannya, ya, misalkan anta atau anti, ya. Nek ngomong lanang yo ngomong wedok berarti anti, ya, fil qalbi daiman. Nah sing wedok ning lanang anta fil qalbi daiman. Berhubung wong mau ra tau nulis Arab, ngeklike ning Mbah Google, ya, tulis bahasa Indonesia nih, anta atau anti fil qalbi daiman, ya. Sok-sokan nulis Arab, alif, nun, ta, terlepas ta atau ti, ya, fa, ya, alif, lam, ternyata salah ngeklik, bukan qaf dadine kaf, ya, terus lam, ba, fa, ya, dal, hamzah, ya, ya, mim, alif itu. Sing mau nemeh ngomong anta atau anti fil qalbi daiman, selamanya kamu ada di hatiku, menjadi, karena qalbu artine ati, kalbun artine, maka selamanya kamu menjadi hati-hati. Makanya sing maune pengen dipuji di alam, ya, disayang malah rasida, malah dinesoni. Makanya hati-hati belajar bahasa Arab yang baik dan benar, ya. Ini sering terjadi juga. Ada beberapa, mohon maaf, santri baru kadang, ya, saking pengennya nulis jenenge bahasa Arab, nah, tidak konsultasi dulu, tidak tanya dulu, sok-sokan nulis bahasa Arab. Yo nek nama Indonesia atau nama Jawa diarabkan salah ki memper. Tapi nek nama Arab kok sampai salah nulis iki, naudzubillah min. Nah, tanya dulu. Ya. Bahkan sering kadang kalau kamu coba cross check di, mungkin kalau kamu pulang, ya, cross check di sosial media, banyak kadang wong sing sok-sokan nulis di bio atau bio sosial medianya bahasa Arab tapi keliru, entah itu namanya, ya, entah itu doa. Kadang dia lo ono wong nulis la haula wala quwata illa billahil aliyil azim nganggo hak, terus piye artine apa la haula ya apa, ya ono. Ini contoh,
Makanya dipastikan dulu. Orang nulis nama pun sama. Ya, ini berulang kali saya menyampaikan, kalau memang belum bisa menulis Arabnya, tulis Indonesianya dulu. Sing repot sing ngoreksi pas tes. Bener mboten Pak Dendi? Iya. Ngoreksi tes itu kalau namanya keliru, sampean bingung maca niki piye. Untungnya kok ono nomor tes. Nggih? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, hati-hati nulis nama itu. Kayak mau ngkof keliru kaf ya. Sedikit cerita, orang sering kadang masih sering salah nulis nama saya. Ya. Masih beberapa orang nulis nama saya Q-nya pakai K. Harusnya kan RIFQIL. Ya. Q-nya ditulis K. Terus artinya apa? Ya. Padahal dalam bahasa Arabnya ro fa kof rifkun. Ya. Artinya apa? Lemah lembut. Ya. Penuh kasih sayang. Memang benar. Ya. Loh, nama itu doa. Dan nama yang paling baik adalah ketika doa dari nama kamu diimplementasikan dalam kehidupan kamu sehari-hari. Ya. Abah niku paring asma kula kalih Mas kula sami asline. Kalau Mas Bashar Rahman itu secara global, Bashar artinya manusia, Ar-Rahman kang pelas asih. Kalau saya lebih spesifik, jadi itu kalau bahasa Samuel belajar balaghah ataupun usul itu ada namanya am, kalau saya lebih khos. Kalau manusia yang penuh dengan kasih sayang, kalau saya rifqil muslim berarti wong muslim sing penuh dengan kasih sayang. Seperti itu. Artinya ngono. Nah, nulis Indonesia ini kadang salah. Rifqil itu pakai K. Lagi artinya apa ya? Terus kadang orang sok-sokan meh nulis jenengku pakai Arab yuk keliru meneh. Ro, fa, qaf, ya, lam. Terus lagi mim, sin, lam. Tidak. Kenapa dibaca rifqil? Karena ada proses idhofah dari kata rifkun dan al-muslim. Jadi dua kalimat diidhofahkan. Idhofah itu penyambungan, rifkun dan al-muslim. Siapa yang namanya misal sambung? Ada enggak contoh? Dua kalimat, misalkan Saifuddin misalkan. Ya, Saifuddin tulisannya sa, sin, ya, fa. Saif dan alif, lam, dal, ya, nun. Seperti itu. Ya. Siapa lagi misalkan? Siapa? Misbahuddin. Dari kata mim, sod, ba, alif, ha, lagi al, dal, ya, nun. Seperti itu. Ya. Misalkan lagi ainul yakin misalkan. Ya. Ora terus ain ya nun wawu lam, tidak. Tapi ain ya nun terus lagi al ya, dua kalimat. Sok-sokan misbahu tulis misbahu ya, lam, hak wawu lam. Misalkan tadi ainul ain ya nun wawu lam, keliru Kang, keliru Mbak ya. Ya, makanya tanya dulu ya. Kembali jalan yang benar. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi hati-hati nulis Arab nggih. Jangan sampai kamu mau nulis tadi anta fil qalbi daiman menjadi anta fil kalbi daiman. Ya. Ora sido disayang malah sidone di nesoni. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyayatini lan wal kalbulan utawi iku madmumun den wada dicela fi sifatihi ing dalam sifate kalb walaisalan ora ana apa kalb mau iku bimadzmumin kelawan winada dicela fi suratihi ing dalem sifate
apa? Fi surat yang dalam bentuk kalb. Yang pertama adalah golongan kalb. Seneng men an ketara ngantuk sehingga ya. Jadi gini ya, ada makalah mengatakan man ahabba syai'an aktsaradik, barang siapa orang menyukai perkara tersebut, orang tersebut sering menyebut-nyebut perkara tersebut. Contohnya mau sampean tak pancing ngono tok kok sering, berarti sampean seneng. Nah isin saiki. Tapi harus disebut karena maknanya pancen iku. Iki ngaji, ya. Al kalbu artinya ora apa-apa, tapi cuma sebut bola-bali. Ya, senengen, ya. Nah, kalb di sini coba kamu lihat lagi, wal kalbu madmumun fi sifatihi. Tidak disukai dicela karena sifat-sifatnya. Ya, walaisa bimadmin fi surati, tidak secara bentuknya, ora mergo bentuke tapi mergo sifat jang ora apik ya. Tapi niki nuwun sewu, kita bicara selain peri kemanusiaan, kita juga berbicara tentang peri kehewanan ya. Terlepas anjing itu najis muga lallah, kita tidak diperbolehkan untuk menyiksanya. Mergone apa? Podo-podo makhluk Gusti. Ada sebuah kisah orang masuk surga gara-gara memberi air minum anjing. Jadi kisahnya waktu itu ada seorang yang bepergian musafir di tengah padang pasir menemukan oase. Ada yang tahu oase? Sumber mata air. Ternyata di oase itu sumurnya mung cukup kanggo wudu wong mau. Ya. Opsinya cuma dua, dia wudu atau ternyata di sebelah sumur itu ada anjing yang kelaparan, wes sakratul maut, nazak. Ya, nerak dombe ini mati karena sudah menjelang tidak mendapatkan sumber energi apapun. Opsinya cuma dua, dia wudhu untuk bersuci kemudian ibadah, atau dia menyelamatkan anjing yang notabene najis muga lallah. Tapi orang itu ternyata berinisiatif untuk memberi minum dan menyebabkan anjing itu tidak jadi mati. Karena apa? Dia tidak berpikir iki najis muga lallah, tidak. Dia berpikir apa? Iki makhluk Gusti Allah. Karena apa? Hifdun nafas, jogo nyawa, menyelamatkan nyawa itu di atas segala-galanya. Hifdun nafas walaupun najis. Wudune piye? Digantikan dengan tayamum. Ini makanya kita perlu memberi apresiasi terhadap, kalau menurut saya ya, pahlawan di era pandemi ini ya salah satunya adalah para tenaga medis, tenaga kesehatan, dan juga satgas-satgas itu. Kamu harus apresiasi sebesar-besarnya terhadap mereka yang masih sampai sekarang menjalankan protokol kesehatan. Saman meh Jumatan weruh ana wong sing do ngadeg ning pinggiran masjid, ojo malah mau lungani. Kudune matur suwun. Kenapa matur suwun? Setahun luweh sik ngadeg tiap Jumat ngecek suhu karo nganggoni masker sing ora nggo masker. Iku ganjarane gede, Kang. Mengorbankan sholat tahiyatul masjidnya teko gasik dalam rangka apa? Hifdun nafs, jogo nyawa. Karena yang dikhawatirkan, naudzubillah min dzalik, ada beberapa kasus bar Jumatan ono sing positif, klaster, kena kabeh. Hifdun nafas di atas segala-galanya. Ya, ganjarannya gede niku. Ya, contohnya niki. Ya.
Jadi tidak boleh orang terus ojo sampean naudzubillah ana wong ngono weruh apa melihat anjing terus kemudian disiksa, itu tidak boleh. Ya. Iku sing kewan sing cetha-cetha najis muga landa. Apa meneh kewan sing liya. Apalagi sesama manusia. Mung beda agama, beda suku, beda bahasa, beda apa partai apa meneh kok musuhan sampai gontok-gontok. Naudzubillah, jangan. Ya. Kalaupun berbeda agama, berbeda bahasa, berbeda suku, berbeda macam-macam, sama-sama kalian adalah sesama manusia. Kalaupun kamu tidak sesama manusia, sama-sama makhluk Gusti Allah. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika lan koyo mengkono kalep asyayatin utahe pira-pira setan wal malaikatu lan malaikat. Damum utawi winodone syayatin wa matuhum lan dan pujine malaikat iku fi sifatihim ing dalem sifate malaikat karo syayatin. Sama halnya dengan anjing tadi, setan maupun malaikat ini dipuji karena apa? Setan diwinodo dilaknat karena sifatnya, malaikat juga dipuji karena sifat. Walaisalan ora ana apa dalika mengkono wal madhu wan nadmu dipuji karo di winodo mau fi suwarihim ing dalem pira-pira rupane malaikat lan setan. Wa khalqihim lan kedadiane malaikat lan setan. Wa kadzalika lan kowe mengkono kal al khinziru tawi madmumun kang madmumun kang den winodo, madmumun kang den winodo fi sifatihi ing dalam sifate khinzir. Walaisalan ora ana apa khinzir bi madmumin iku kelawan den winodo fi hilqati ing dalam kedadiane bentuke khinzir. Sama babi ataupun tadi apa bahasanya sampean ya. Itu tidak karena bentuknya, tapi karena sifatnya, najis misalkan dan sebagainya. Waqat umiran teman-teman perintah sapa ibnu Adam anak keturunane anak Adam, anak cucune Nabi Adam, ya menungso. Bi ayak sifa kelawan sak temene arep yen to buka sapa ibnu Adam. Dulmal jahli ing petenge sifat bodoh. Binuril akli kelawan cahayane akal khaufan krana wedi mau minal fitnati sange fitnah. Kama kaya perkara kala kang dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma min ahadin manya manafi. Ma min ahadin ora ana utawi wong suwiji. Illa walahu angin kejaba iku tetep kedue ahad syaitonun utawi setan walilan iku tetep kedue ingsun syaitonun utawi setan wa innallaha lan sak temene Gusti Allah iku qad aanani temen-temen wis nulungi sinten Allah ni ing ingsun ala syaitoni ing atas setan ingsun hatta malak tuhu sehingga napa nurunake ing atase ingsun nguasani nurunake ing atase ingsun ing malaiku ing setan wakadleke mengkon-mengkon setan asyahwat utawi syahwat wal ghadab bulan ghadab yang bayi sayukya apa ayakun sak temne arep yen to ana apa ghadab iku tahtayadil akli iku tetep ing dalem ngisore kekuasaane akal. Yadun maknane asli tangan tapi dimaknani kekuasaan ai qadrul akli. Dikatakan Kanjeng Nabi bahwa saya mamin ahadin ila walau syaitonun wali syaitonun wa innallaha qad aanani ala syaitoni hatta malakatu.
ila akhirih. Bahwasanya tiap orang itu ada setane, ono sing nggodho, maksudnya ngoten. Cuma karek awake dhewe iso apa ora melawan setan mau sing nggodho mau. Sama halnya dengan setan, wa kadzalika syaitan asyahwatu wal ghadab. Syahwat, nafsu, ghadab, emosi, ngamuk. Yang bayi ayakuna tahtayatil akli. Syahwat dan ghadab ini harus bisa kita kontrol, kita kendalikan di bawah komando dari akal kita. Karena tadi dikatakan sebelumnya tawasud, tengah. Wong narak duwe syahwat ya ora normal. Ya. Wong rak duwe sifat emosi ya ora normal. Tapi nak terlalu syahwatan yo abnormal. Terlalu emosinan, temperamental juga tidak baik. Makanya sing apik apa tengah. Ono wayahe dhewe. Wa kadzalikum koyo mengkono fala yaf'al mongko aja agawe sapa fala yaf'ala mongko ora agawe ngono wae fala yaf'ala mongko ora agawe karone syahwat lan ghadab syai'an ing suwiji-wiji ila bi amri angin kejaba kelawan perintah akal. Maka apa yang dilakukan oleh bersumber dari ghadab maupun syahwat itu harus didasari dengan akal, dikontrol sing apik. Fa in fa'ala mongko lamun agawe sapa ibnu adam dalika mengkono kaunuha tahta yadil akli nek ngono sahha mongko sah apik lau kedue insan apa hasanul husnul akhlaki bagus akhlak. Ketika orang tadi bisa manage dengan baik syahwatnya, emosinya sesuai dengan akal pikiran yang baik dan benar, maka sohalahu husnul akhlak. Orang ini akan mendapatkan predikat orang yang mendapatkan akhlak yang baik. Wahia sifatul malaikat wahia utai akhlakun hasanatun iku sifatul malaikah iku termasuk sifatnya malaikat. Wong sing duwe akhlak sing apik iku termasuk kategori sing melu akhlake malaikat. Wahia utawi sifatul malaikatu badrus sa'adati nyawesake wijine atau menabur benih kebahagiaan ngono wae. Nyebar nandur winihe wijine kabejonan kebagusan. Menabur benih-benih kebahagiaan. Wa in amila mongko lamun sak temene agawe sapa man mobi khilafi dalika kelawan nulayani ne tahtayadil akli ya nek ngono fakhodama mongko ngladeni nuruti manut sapa man asyahwata ing syahwat wal ghadab lan ghadab. Nek ngono ya soha mongko dadi sah lau kedue man apa al akhlaku pira-pira budi apa al akhlakul qabihatu budi pekerti kang ala. Kalau orang menjadi budak dari syahwatnya, menjadi budak dari sifat emosinya, maka orang ini akan mendapatkan predikat sebagai orang yang berakhlak jelek. Wahya utawi akhlakul qabihah iku sifatus syayatin iku sifate pira-pira setan. Wa huwa utawi sifatus syayatin kubadrus syaqa iku nebar nandur wiji cilaka. Kalau tadi menebar kebahagiaan, kalau ini menebar kesengsaraan. Fayatabayyanu mongko dadi pertelahu kedue insan fi naumihi ing dalem turune insan. Ka'anna kok temen insan ko imun wong kang ngadeg masdudul wasati ing dalem den napa tali kang den tali wetenge tengah-tengahe yakdumu kang manut ngetutake al sapa insan al kalba ing wal hinzir lan cek wa kana ana apa
mathluhu sepadane sifat ibni Adam kamathali rajulin muslimin kaya dene contone wong lanang kang muslim ya khudu kang ngalap kang nyekel kanggo sapa mau rajulun muslim rijalal muslimina ing pira-pira sikile wong muslim kang liya atau ing pira-pira lanang muslim kang liya ngono wae yaksibum kang nahan sapa rajulun muslimin mau inda kafirina ing dalem sandinge pira-pira kafir kabeh fa mongko hale kaya apa haluka apa tingkah sira yaumul kiamati ing dalem dina kiamah idza habasat ing dalem idza habasta ing dalem nalika nawan ngeker sapa sira al malaka ing raja wa huwa ta al malaiku al aqlu akal tahtaya disyahwati kang tetep ing dalem sak ngisore kekuasaane syahwat wal ghadab lan muring-muring wa humma hale utai syahwat lan ghadab iku al kalbu wal hinziru iku den umpamae kaya wal hinziru lan c maka itu harus bisa mengontrol syahwatnya harus bisa mengontrol emosinya agar kamu tidak diumpamakan sebagai orang yang diperintah menjadi budaknya dari kalb wal hin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam faslun ada fasl utawi iki ana pasal suwiji. Wa'lam lan ngawurana sapa sira anal insana sak temene menungsa iku fi surat ibni Adam iku tetep ing dalem bentuke anak cucune Nabi Adam. Alauma ing dalem ikilah dina wa goten ing dalem besok kutang kasih dadi kabuka lahu keduwe insan apa al maani pira-pira makna. Fatakunu mongko ana apa aswaru pira-pira rupa fi maknal maani iku tetep ing dalem maknane pira-pira makna fa amal ladzi mongko utawi wong wala bakang ketungkul kang lindih ale ngatasi alladzi apa ghadhabu sifat muring-muring fayakumu mongko jumeneng sapa alladzi fi suratil kalbi iku tetep ing dalem bentuke kalau orang yang tidak bisa melawan muring-muringnya, melawan sifat emosinya, ini orang yang diumpamakan seperti maka harus bisa mengontrol, memanage ghadabnya. Wa amal ladzi anapun utai wong gola bakang lindih ketungkul alaihi ing atase alladzi apa asyahwatu syahwat. Wala bakang lindih alaihi ing atase alladzi apa asyahwatu syahwat fayakumu mongko jumeneng sapa alladzi fi suratil hinziri iku tetap ing dalam bentuk ya. Kalau orang kalah dengan syahwatnya, orang ini diumpamakan seperti ya li anna surata klono sak temene pira-pira rupa karone mau iku tabi li anna suwara klono sak temene pira-pira rupa-rupa mau iku tabiatun manut lil maani maring pira-pira makna. Wa inna ma yubsiru temene ningali sapa annaimu wong kang turu fi naumi ing dalam turune naim berarti mimpi ma ing perkara saha kang sah apa ma fi batini ing dalam atine naim. Wa inna ma arafta sak temene ngerti sapa sira in annal insana ing sak temene menungso fi batini ing dalam batine insan hadhil arba'atu utawi ikilah pira-pira perkara papat. Faya jibu mongko wajib apa ayura kiba temen arep yen to ngawasi niti-niti sapa insan no harakati ing pira-pira gerak-gerike insan wasakana dilan menengi insan waya arifalan ngerti iku min ayil arbaati saking endi-endine si perkara papat wa ya insan fa inna sifatihi mongko sak temene sifate insan iku takhsulu hasil apa sifat fi qalbi ing dalam atine insan wa tabqalan tetep apa sifat mau serta insan ila yaumil qiyamah tumeka maring dina kiamat wa intabqalan tetep min jumlatil baqiyati saking jumlahe pira-pira perkara kang tetep fi min jumlatil baqiyati sholihati saking jumlahe pira-pira perkara bagus perkara tetep kang bagus-bagus kabeh apa syai'un suwiji-wiji fa huwa mongko ta syai' iku badrul sa'adati ku badrus sa'adati iku winihe kabejonan winihe keenaan
wa in bagia mongko lamun tetep mau sertane insan apa ghairu dzalika saliyane mengkono al bagiatus sholihah fa huwa mongko utawi ghairu dzalik iku badrus syaqa wijine cilaka wabnu adam lan utawi anak cucune Nabi Adam atau menungso iku layang fakku ora bisa kapecat apa ibnu Adam layang fasulan ora bisa pisah sapa ibnu Adam an harokatin saking obah au sukunin to meneng wakol bulan utawi atine ibnu Adam atau insan boleh iku mithluz zujaji lir kadya padha karo kaca cermin wa ahlaku suilan utawi wa kaca zujat itu kaca, kalau mir'ah itu cermin ya, sama-sama kaca maknanya beda. Zujat itu kaca biasa, kalau mir'ah itu kaca cermin sing untuk ngoco. Makanya ojo kaget nak wong wedok senengane kok ndeloki kaca ya, wong wedok senengane macak, ojo kaget karena beda-beda tipis al mar'ah dengan al mir'ah. Nek kok lanang senengane ngoco, ya perlu dipertanyakan ke laki-lakiannya. Lanang senengane maca, janjane lanang tenan apa ora? Ya. Sithik ngoco. Wadus dina ping 3 koyok ngombe obat. Ya, ana meneh sing aduse koyok salat dina ping 5. Nek ning kene ra apa-apa, banyu akeh. Lah nek mondokmu ning sarang dipaedu wong. Ya. Neng sarang sama nak adus dino ping 3 pomene dino ping 5 tiba itu boros ya bra, banyu angel ning kono. Sehari 2 kali, bahkan kadang 2 hari sekali. Ono meneng seminggu sekali. Ono. Alasannya jare apa? Irit sampo, irit sabun. Ya. Karena memang, tapi sekarang alhamdulillah airnya sudah lumayan. Zamanku mondok sih, masya Allah ya. Adus dino sepisan biasa, bahkan kadang 2 hari sekali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ana meneh sing aduse mung nak junub tok. Ya ana ya. Karo nak Jumat tok. Ya ana ya. Alasane mau irit banyu. Tapi ambune masyaallah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai mana tadi? Wa qalbuhu mithlu zujjah. Wa ahlaku suilan utawi ahlak kang ala iku kadukhoni kaya dene dukhon abluk wadul matilan peteng-peteng wa idza wasala mau dalam nanging tumeka ilahi maring qalbun apa dalika mengko akhlaqu su'yu adlama mengko peteng alingan qalbun apa tariku saadati dalan kebagusan, dalan kebahagiaan, dalan kebejanan. Dikatakan tadi hatimu itu bagaikan kaca, bagaikan yang mana kamu bisa mengaca cermin, walaupun zujat di sini artinya kaca, tapi ini juga bisa dimaksudkan mir'ah. Dan ketika kamu mendapatkan predikat akhlak kusuk, kamu bagaikan ada di apa? Dukhon, apa tadi? Asap dan dulmah, kegelapan. Yang mana ketika dukhon dan dulmah ini menjadi satu, idza wasala ilahi dzalika adlama alaihi thariqas sa'adah. Kamu akan sulit untuk mengakses jalan kebahagiaan. Mergo peteng berkabut. Ibaratnya seperti itu. Kamu akan misalkan sampean ada yang pernah main ke gunung, ketika turun kabut ketok perak dalane. Nah seperti itu, wes mengi kabutnya medun, orang gue senter pisan, wes gelap gulita. Fa'in wasola ilahi dalika ya adlama ilahi tuariko saat wa ahlakul hasanilan utawi ahlak kang bagus kan nuri koyok cahaya wa dia ilan sinar. Berbeda dengan ahlak kusuk tadi yang seperti dukhon dan dulmah. Kalau ahlakul hasan ini atau ahlakul karimah kan nuri wadu, seperti cahaya dan sinar. Cetomlong mulong penak ngambai dalane. Wa idza wasala monggo endal menalikane tumeka apa mau ahlakul hasan ilal qalbi tumeka maring ati toharuhu monggo nyuciake apa ahlakul hasan ing qalb minadul mindula mil maasi saking peteng-petenge pira-pira kemaksiatan kama kaya perkara kala kang nduhaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atsbi ngetutake sapa sira asayyi'ata ing perkara ala al hasanata ing kebagusan.
alasane apa tamhu mongko bisa nglebur apa hasanah ing sayi'ah. Dikatakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika kamu selesai melaksanakan perkara jelek, segeralah kamu tutup, kamu ikuti, kamu tumpui dengan perkara baik. Alasane apa? Mergo perkara apik sing dilakoni iku iso nglebur perkara ala sing bar dilakoni. Wal qalbulan utawi atiku imam mudiun ana kalane padang, au madlumun utawa ana kalane peteng. Layan juga ora selamet ilaman ing kejaba wong atakang teka sapa man Allah ing kang nekani sapa man Allah ing Gusti Allah biqalbin kan ati salimin kang slamet. Jadi hati itu juga macam-macam. Ana kalane ati sing padang, ana kalane ati sing peteng. Sing iso nyelametke mau cuma biqalbin salim, ati sing slamet. Berarti apa? Sing padang, sing riman, sing ikhlas. Fasun ada fasun wa alam ana syahwata wal ghadab wallahu alam al-fatihah.